Bapak istri yang bijaksana, suami yang pengertian dunia akhirat, besok bareng. Nang dunia nutup di tugas dari pancen Mas Wahyono Kalimbarita, zaman aja ini wis dadi calon garba dunia. Oke, nah ini pengerewang wadon sing soleh, apa? Al-wadudu wanita yang penuh dengan kasih sayang. Nek malam Senin ya tawa, malam Selasa tawa. Kenapa sih? Terus malam Kamis tawa, terus Kamis sore wong diunga-diunga ya tawa. Terus malam Jumat, dua bulan madu ya bagus. Malam Sabtu Ramadan ke dua bulan madu bagus. Jangan bulan madu saat waktu adzan dan iqomah panas. Nek ora beje gelem carok, gelem ngantem biyunge, gelem ngantem ramane, supaya nganti luka. Dadi anak jebrol ae wis ngepel-ngepel lho anake. Ampun iki kan. Jangan bulan madu apa sering telanjang bulat, terlalu vulgar, yang kene nganggo PPN master mesti ndeleng si montok. Sekali-kali lah. Ya nek sekali-kali apa nek mbok nganti malaikat rahim karni pisahkan biji isin tampil teng iblis. Aja hubungan suami istri nang isor wit sing agiboh. Karangan kok nek padha melan. Kok bulan madune nang istana apel sih? Kayak film kartun. Dan nang isor wit sing agiboh cara kitab taklim ulum tangalim pipis nang isor wit sing agiboh be ora bagus. Ini ku apa mbok nganti engko anu nang isor wit sing esipun ketema gelem indigo apa kepri aja hubungan suami istri apa istilah anduke iku barengan ora oleh dadi anduk suami ya suami mbok nganti spermane niku campur nang jaba gelem mengalahkan salah sijine dadi urung setengah umur wis impoten yo kaping bene sek kelas menengah paling ora ya Allahumma janib setona wa janib setona disingkir-singkir acara alase arep nitisaken wiji luhur. Pemandangan umum nang kelas sek eksekutif jarah mentayen. Sek eksekutif bene arep manjing maning kamare sing wadon assalamualaikum ya babar rahmah sing wadon jawab waalaikumsalam ya sayyidil ayam sayyidil anam terus ngapa sholat shifa buat mbak apa wangi-wangi terus ngambung tok roti pak Allahumma sholli Allah wis ngedrop. Tapi nek dadi cara nang bangunan iku tahan gempa temenan cara hitungannya temenan wis anu wedine ya kudu kumbah di sisi tahan gempa temenan soalnya mereka kan berdiri campur kelandingan itu dan mereka campur itu tiba-tiba di plaster di plaster itu nyeplok gitu. Tinggalaken adicara ingkang monggo sekawan inggih menika adicara inti utawi mu'ayyadatul hasanah kalian doanipun ingkang badhe dipun wekdal sabdake dening panjenenganipun Rama Kyai Basuki Rahmat. Dumateng panjenenganipun Rama Kyai Basuki Rahmat wekdal sapanggenan kawula aturaken sajagawipun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah innalhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min syai'ati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wala haula wala quwata illa billah wa sholatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma wala amma ba'da. Hadrotal muhtaramin pangarsanipun sedaya para kiai simbah-simbah kiai ingkang sami hadir ingkang kula takdini kula hikmahi lan kula suni barokah tunganipun muga-muga berkah tunganipun para kiai kita sedaya pikantuk keberkahan bidini wadunya hatta akhirah. Pemerintahan desa, Desa Margasari, Bapak Kepala Desa, sak stafipun, mandapipun RT, RW, Konsuan Cipandra, Nanugi Sohibul Hajah, utawi kakak Gungan Gati, Bapak Risma, sak keluargi, bangsa, Brayatipun, sak keluarga besaripun, kakak hormati, pengombyong pengantin putra, pengombyong pengantin putri, dalah ingkang berbahagia kedua mempelai, pengantin kakung nak bagus, Wahyono, kali Mbak Ayu, Rita, Rismawati, Mas Wahyono, kali Mbak Rita, wah, pasangan ingkang lalas nggih asmane nggih pasangan sing cocok Wahyono kali Rita W kali R pas bahasa kula kali bojone B kabeh kadang-kadang B kuwi kula Basuki bojone Ganda B niku dadi siji B, siji R, dadi siji agi mandang dhuwur, siji agi rido enak. Itu kan apa dadi ini ngomong dadi jodohne padua sedina ping pitu ya istilahnya napa kaya banyu di perang dadi gatuk mani terus geger ya dari tuku sega goreng lantan ini jenane jodoh niku kaya niku muga-muga niki Mbak Rita kali Mas Wahyono berkah Tuhanipun para kiai dados keluarga ingkang sakinah. Wah, itu keluarga ingkang sakinah zaman semikin itu nembe dadi gayuan yang istilah bisa tercipta keluarga sakinah itu pasti jarang. Sakinah tentrem ayem itu jarang. Biasanya nek keluarga niku sakinah bene mandan tentrem sending. Oh, apa-apa yuk kreang banting HP ini kesel banget memori ini orang gila tapi burung ini matur sama lo pengantin pengantin sepukun sakinah ya kadang-kadang lagi gunung kaya ya lebih romantis pas itu gue ya kak ini udah nguyuh nang kono sakinah niku tentrem ayem cara bahasane bantar saring karena ya apa lekan para pedus pedus apa suket sing nomor amon nomor lama wadah niki apa nek kasih mawadah ke tingkatan ini semangat niki dari pengajian kasih niku nek kasih niku nek wis lakon selayan tenggok selayan terong sing wadon wis tongkok sing lanang wis nyarok besok Mbak Rita wis umure 70 ngarep tua sih wah di make up di parmana di mau salon duit akeh ya tuh wis sing di apa make up di beauty lu sing di sari pengkuang tuh ada dan sing lu sing embretan dur make up e belek wis sangat tuh itu wah oke ora nana kolesterol sih. Dua. Ini sakinah cinta mawadah niku kasih. Ada sing nopo cinta ya.
nyengkol pok ke saya. Wong pengantin baru minggi terus nyium tok be kelang. Terus nganggo bibire kuwi kepenyiuman ning pengantin baru. Pengantin tua ora. Kadang-kadang Bali keroke, gede keroke nyung muni keroke kan mandan nanti bedene muni keroke kan dipaksuli. Kadang-kadang apa bisik TV negeri main deh. Istri yang bijaksana, suami yang pengertian, malah tak cinta. Mana bis kasih, gue udah bis dadi. Kasih, nah ya, bojok ora gagah ya mas, kotori mati yo mau. Oh iya, zaman pacar nih kayak mana? Zaman pacar dia loh, kuno ngarung kuno ngarung, kau kau kau, panas, kau ya Hollywood. Badan nang Cipari atau nari bendungan kau nari menganti jagung tok dek kaya Hollywood deh. Ini jadi bojone beda bojone ya nek pengantin baru ih mungkin dicium ya pengantin baru ah mungkin dicubit pengantin tua kan ora ih jadi mau disene ramane ora cukup bocah sing sekolah piye ih nek ah pilih mandan kenang kondangan lo nanti dan jenis rumah tangga Mbak Rita kali Mas Wahyo rumah tangga terus naik terus orang rampungnya janjur mati ini jadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah sakinah itu tentrem ayam dunia akhirat amin ya rabbal monggo kita pindah kita syukur ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala kanti hidayah, hidayah niku larang. Zaman aduh banget di 1400 tahun lebih kokulan itu sing derek sunah Rasul wujude ningkah kasih percaya kali Quran percaya kali ingkang lantaran para ulama sing bisa maca Quran dah ulama wujude waktu ingkang bisa nerjemah niku ulama. Kula kok sing ngandel karo Gusti Allah niku wong beja banget, Bang. Ngandel kalih Nabi, Nabi Muhammad. Nyatane mbak-mbak ya sing nganggo jilbab. Rasulullah umur 50 tahun ana perintah jilbab. Sing nganggo cindung, yang sing wis nganggo cindung Pak Basuki. Maune kan rambut siji wis direbonding ya jaran. Jenengan iku nampak kok kaya niku. Abu Jahal, Abu Lahab sing uripe ketemu karo Kanjeng Nabi dina-dina bisa apa saling apa istilah debat dan seorang ngandel. Berarti njaluk iman niku dhuwur temenan. Wong tau ketemu ora kok cinta. Sing jalanaken sunnah Rasul termasuk nikah. Nek ora ngandel kan urusan nikah kudu bebek ora nikah uga. Ini jenengan yang ngandel karo Kanjeng Nabi. Oh ya pancen, eling-eling jenengan kasih anak putu Adam masih turun suarga. Abu Jahal lalu pilih ini kupaman Abu Thalib wong sing ngempit ngindit. Nek Abu Jahal, Abu Lahab wong mungsuh mbak. Mungsuh boten apa-apa. Paman Abu Thalib wong sing ngempit ngindit sawise pambak ibu napa ibune Kanjeng Nabi sedang umur 6 tahun derek ingkang Mbah Said Abdul Muthalib mung 2 tahun melu maning paman Kanjeng pamane Kanjeng Nabi nanti nalika Kanjeng Nabi yuswa 50 sanatul khotib paman Abu Thalib iku gerah nanti Kanjeng Nabi matur ayo ngam Qul la ilaha illallah kalimatun uhaju biha indallah. Oh, terkapal namanya pun. Payu sih. Kapal naga itu kalau muludan ini sih kan udah yang muludan. Duit. Oleh napa oleh ternung-nung maling gustang apa kagak maling paman. Paman sih ngepit ngindit mbak. Mapiat goyang kayak koleng. Ayo ngamin he eling-eling paman kul mbok yo ngucap sapa sira matur sapa sira la ilaha illallah
La ilaha orangno jinise pangeran kang wajib den sembah kawan sak nyantane iku maujud maujud illallahu kejaba namung Gusti Allah wat mustasna karo mustasna minggu mutasil mentune sekang kalam mampi tanda timbune la ilaha illallahu hadahadihi atau hiyau taikilah kalimah iku kalimah tun kalimah sifate kalimah uhaju kang bisa betengi atau bisa mbelani sopo kulu ingsun kanjeng nabi biha kelawan ikilah kalimah kapan ngindallahu besok oni ngarsane Gusti Allah si ngempit ngindit bisa merojol enak kala tahtiman ahbab dadomai kowe senajan kaya apa sira aku ora bisa paring hidayah wong sing didemeni jebrol niku luweh niku nek wong sing sengit sih bodho amat ora kaya ngono wong sing eman paling wong ora duwe man eman Kanjeng Nabi dikempit dindi dipersapa sing maning ganggu apa putraku kanjeng ponakanku piye tandingane bang pengalum-aluman zaman Rasul dakwah kok ayo blok ada butoli suku kures blokado kong no harus sedah wadah kulo niku kong ngandel kulo kong ngandel niki oh jangkuk kulo pelenceng mau ini kan lagi hidung ya miring dong ya orang dongro nek sekilis nyantri temenan ampun toli lah kula niki ngandel 1400 tahun lebih kok kula ngandel itu hidayah kula muga-muga sawise hidayah kula bisa nglakoni tembung ngawulo ibadah bi paringi sehat wal afiyah amin sehat nggih pengantene sehat pengantin putri sehat ah wong pesen mesti dene wong waras kuwi apa-apa dikarang dadi waras miris wareg masuk tuku sawah mana ini dadi apa itu dadi deh masuk mana apa sehat wal ngafiyah lah wal ngafiyah deh barang sawise sehat kanggo nglakoni ngamal bagus jadi sehat wal ngafiyah dan sehat orang ngamal ngamal bagus kulo bola balik ngomong jadi sehat wal pekokiyah ini kan agak kayak gue sehat wal nek mati wong NU itu dipayungi payungi itu tulisannya la ilaha illallah bil barakah maksudnya mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah melakukannya la ilaha illallah ini majite ngomongnya malah anu sidni mako sidni mako sidni makanya ya orang kok jadi orang gantung karena dulu ngajiti mas Sydney, Mako, Hongkong, BBB kayak gitu ya yang mana sih metunya jam 11 sama sih jam 10 ya ngono yang di, anu di pengganti dan selawat tuki salam mugi konju dumateng junjungan kita oh syukur disit ya dari syukur kok mugi kita syukur bikaulina alhamdulillahirrohbil Alhamdulillah ya aja bosen-bosen kula li ngucap alhamdulillahirabbil alamin syukur maring Gusti Allah. Ah kula diwehi apa? Kurang apa sih Gusti Allah li aweh maring menungsa. Liyane menungsa apa diwehi kaya kowe menungsa apa tumon ana bebek lipstikan kecuali film kartun. Kadang-kadang kula digawe lipstik, digawe ayu kaya jane tiru sapa. Ya tiru apa Dewi Ngaisa nek Dewi Ngaisa panen bibirnya merah delima temenan cuman sih kita di anal merah bibir gue dari anal baku lipstik nang ono nang apa ma tong labelo itu warna jadi kafe kafe kan meru kanjeng nabi jane karena ini lipstik kamu deh apa dia kena gue nipu ramang kesadol pari terus lipstikan sore pas malam jumlah saya gitu ramai kedangan lah gue terus duitnya wis dilekan kafe suka sedih sapi ya dino ah
nanti seprene ya Kanjeng Nabi kan nek jeluk sing wadon ya kumero Mas Penganten. Jeluk karep sing wadon ya sing bagus, dewiku apa kok masak yen kuning. Pedalu kuningen ragil jeluke jing. Ya jadi jeneng-jenengane jeluk jenengane sem-sem. Par iku ya. Ya ibu apa? Nek kasih nom mungkin ay, sayang dene sih. Atau semantan dua anak ayah ayah ya dengan titi ini nembal deh ini bagre dan ini gaya hidup dipastakan ayah sih ya dengan titi ya ini bagre bundanya sih bundanya ya ginyinggang obablas. Kone semanten dhuwur maning ya bapakne, dhuwur maning lamane, dhuwur maning mbae. Oke, muga-muga kita syukur kula diparingi siji siadatun fil ngumri diwehi panjang umur ya, Bu. Muga ya bisa tutup among anak putu bisa ngungguni, bisa ndongakaken nganti niki kaya bapak sinten kang ngandel? Risman. Risman kali Ibu Risman. Mantep bisa ngaten tekan besok tekan cangkok maring kula bali ngarsane Gusti Allah wis apa akeh ganjarane anak putu wis padha bisa ndonga kabeh. Oke, selawat ugi salam ugi konjur dumateng sunan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu garokah. Iki Bapak Krisman ya wis berkah banget. Dua anak wadon Mbak Rita dididik kecilik sejenak anak ya jebro lahir ya serewel wana ini nanti gede akhirnya dewasa nemu jodoh Mas Wahyono. Wah pasangan kayak Roro Mendut karo Prono Citro kayak Jedegan karo Kajol oke kok ini kasan ini ibu-ibu ini sudah nemu jodoh sudah di jodohnya oke oke berkah lah mereka Bu Risman apa enggak Pak Risman Bu Risman iya mereka dua mantu bener temen bocah gagah mas kawinnya ke sejuta setia jujur dan tanggung jawab pinter temen lo nyara mantu kok yang dua mantu si jibe pekok ibu-ibu mbak kulin dong nasin temenan main anak putun dilalah kayak Mbak apa Mbak Rita sing lanang mas kawine be sejuta setia jujur dan tanggung jawab. Nek ora priyatin ya temenan anake wadon ayu malah andang mlebu yo nang yuyu kurcak tetok ngene. Kudu pinter bocah wadon kabegan baru gendeng. Pinter sering donga jangan sering menyakiti hati orang tua. Jadi kan kadang-kadang dua anak nih ngesengaken orang pas kayak antas Samsun Rasulullah kayak sengen jika anak ngesengaken nyonya gelem sekolah tuh kok Navario 125 kan geseng kok terah tuh meraih besok Mbak Rita kali Mas Wahyono orang kayak gelanya motor bodoh liat gelem pak sing penting aku tuh mak nanti ikut tapi pinter neng berkah sing kok orang tuh kok nang motor 125 biungnya karo gepyok karo nangis nang apa yurikan langsar dak anak wadon siji nek najis tralala. Anjir. Niki. Dene ABG ke jarang sering menyakiti hati orang tua, sering punya karmanya tuh tinggi, Mbak. Dilalah kowe sering menyakiti hati kowe dari dandan misayu kirim ramane, sorry ya kowe. Apa istilahnya mamane nangis kalau nangis terus Gusti Allah ora ri terus tukul jerawat sekepel-kepel. Tapi jenenge jerawate langkah temen mereka nggak menyek tuh langkah gonen lu ini ya cocoknya patah nih anak ya berkah muka-muka nih mungkin udah ditunggu muka-muka putra mantu besok nih daripada sing apa setia jujur lah tanggung jauh tuh kese soleh soleh dan muka-muka kita pinaringan syafaat menjami pun amin ya robbal wali matul ngarus utawi wali matul nikah itu pancen
Gusti Allah ngantos dawuh ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah ya monggo ra ya apa. Kayak saya ya Allah lah. Masakon. Bismillahirrahmanirrahim rica-rica ya. Iki lagu wong diundang sing diarah kowe suarane dadi nyong yang ngetokna kedidayah. Pangan ora temu pang lambe bas isya kejem-kejeme wong warga sar. Dadi ya teke. Oh ya kori wis bagus. Wis bagus ning kula niki nang. Apa dua kokon madang men mandang pencokan rosan. Ya apa-apa lagi lagu ya kepes. Kayak wes. Al tindak nanti sih mbak, kayak lah, ya mohon maaf. Jamanah kayak kepes. Pekalan ya tas be orang apa, apa sih scary. Baik sih sudah HP, Google sih acak-acak. Google sih kalah mang robil ngalamin anak diwaca bisa nembus 12.000 ngalam. Google kalau Telkomsel be buffer. Nggak apa-apa ya mbak Alba ya. Gue di lagu piye pidato kan kudu pecahnya piye pecel. Jadi saipet-saipet ya kudu ngerti orang ketan Kurbayati Nahwan Sika Hijaz Ros ya gue. Terus Jihalkah ya. Arung gombor-bor sih. Lamun kori orang pinter baru pernah ngur kan ya senejan kan asal ngerti nute eleka nganuk ikut nek elek karo api kur tergantung kan Gusti Allah. Kayak suaranya panceng main, gawe ora bisa gitu. Dari nyong karo Rika, dalam situ tinu dalam dino ya ora bisa nu dipaksa ya tetap mentah. Jadi bubar kok jam semene anu dipaksa nang kae wong anu duwe asli tekane suka serak ajeg. Dipaksakan ora dadi. Gawe kaya kuwi ya setengah mesti kelalen gitu. Nek gak gawe lagu. Nek lah password deh, wong Islam gue deh password. Password deh ya gue a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Password. Tuh kemien kan iblis ya sih bisa ngehack. Departemen apa sih di hack orang hacker sih ahli-ahli komputer lumrah dia baik itu. Zaman Nabi Ayub kan urung yang sekan si Nabi di hacker iblis saya sih bisa munggah maling langit padahal roki ngun langit sepisan sebenarnya wedumun langit pimpindo apa terus wefafun langit kaping telu armalun almaromun terus kaping neme sing jenek apa ngarusun ngajmaku langit ambal pimpi itu sih bisa tembus dan sih bisa ngintip biar karena dijenengan urung santri tahu ngomong mak istua eling koruon kocine dino jangan ngau kita ke suki yo nyono ora pasok ora mangan ya gitu tahu ngomong gitu jadi nyantrinya kejarnya ngomong belis. Tegoleti SDM jenengan ora tekan kono kan tiru lah. Tegoleti pokoke sapa iblis. Di zaman dites, ya iblis delengan kae umatku Ayub kepriuning ibadah. Oh wong Ayub sugih. Bojone ayu Dewi Rohmah kae wong ngalasi mungkuli Dewi Rohmah kae putune Nabi Yusuf. Ayu sugih. Ya meh pertakwa jajal digawe kerek. Dikata ngomong aja tadi ruwon kaji nih wong suki bila-bila jomong aja mah mandulnya ini kurang kasap gara dia nyatanya watak bahasa diwai suki ya tetep aja ya tipisnya ya niku jajal digawe kerek temenan mungkin kok nikahan kok disi cerita nikah di pengantin tua sih perlu dibangun di pengantin tua sih di pengantin tua dedek jangan lewat situ nanti bawa
sayang jatuh mungkin pengantin gua kan biungnya tuh kenel aja ya jatuh nikah lah Nabi Ayub nganten basa siji dunyane entong bersih bres dunyane entong sehingga kan dicoba dunyane entong ya entong umurik tetep pripun dunyane entong ngecara kulo kan stres oleng mati gitu ya tanggari liwat kere jelas ya karena si sengit berwajah ya orang kuat mulanya kang domah mengkasrof ya orang unik kaboten si kodi nasinya kodiun orang kuat terus kere ugen suki ya gila manggil banget terus suki ugen kere ya orang kuat mulanya jelas temenan kurang angket tetep inna lillahi wa inna ilaihi rajiun lengsem iblis mandan kisini kurang angket cobane anaknya dipateni kabeh 14 mati sepisan rika orang-orang waras terus gemblu lagi mati siji ping gleyep kok anak siji anak lima tangga kulonten anak lima seda siji sing barep dene pasar kelalen mengkubur bawa payung dikasih kangen diulah terus ke pasar tilik bor anak 14 diora gedongan asing lagi madang mereka terus oh kebablasan gemblung Banyumas orang mari Magelang orang mari terus melakus parang-parang 14 Nabi Ayub tuh dunia sih bisa tapi anak kok mau digetak tangannya be goblok-goblok anakku dipitrai belum pampene mbok anak 14 mati kabeh tetep perke kabriye mbok siki innalillahi wa inna ilaihi raji'un wirang iblis terus mani disebul mani awake nanti tong blatung mangan blatung batung mangan blatung digawa nang sing wadon nang tanggane wis mulai ada fitnah. Rohma bojomu mengandung penyakit menular. Dadi lu gak kangkeh nek. Digawe kaya kowe mbok. Pas wis kuncungan entong ya mulai opal perempuan. Mbek melu mbok kayune jajal. Kenane akeh apa nih istilah ilmune jero innalillahi wa inna ya oh iya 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 melu mbok kayu ge jajan ana kana mangan enak mantune kadang-kadang sehat apa rewel banget ora mati mati lah yono ya ora insa Allah ya setannya terus temurun kayak bahasa kunjungan entong ya wis kayak nek de mantu sing sono ya ora ora ketang ora enak. Ramane kaya ngene ramane, kudune wong rumah cak. Dan Nabi Ayub terus digawas wadon ku ngamene tekan seprene. Kowe bae mana lagi nom kowe tau duwe jasa. Kae lagi sengsara gara dadi bojone kok nyong. Nek ketri cek iki cek ndobel gagah. Biasane wong wadon. Agi sengsara bas nyong sing nyambung wak sih bahasa dari langsung kiblat ke Nabi Ayub ngilmu mau ini pada tekad dari bahasa saya sih saya kandungnya kan kene lunga ini jangan sih ngone dari bos ya kayak gitu oh gimana sih ngelantari kerja nih yo ini muka-muka aja tiga ya semen orang iling yang lain ya latif dan namiridan ya latif ya latif ya latif ya latif mau dibalik nanang musgal karena gue proskon orang temibang anak ya temibang Allah orang temibang ya tekan kutu tekan canggak besok diri roni ibu gue sih lonyong sudah lu ninggul belak dada keseron mak ya latif, ya latif, lo dibalik dengan dia mantune ya peman nah ya sepuluh mati ini barang karo nyong yung kene bae ya latif, ya latif, ya latif karena kalau nah terus digawa nang Dewi Rohma kayak nang karo kene ke sengsara batu digendong terus izinan tempat sampah nang kono digawek nang
apa api unggun tekan seprene ana api unggun ana jadi pangan lembut mesti dadi gawekna kemahan nang kono digolekna roti nang rongso sampean sene kan tukang rontok cair Lening kah niku sakral. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Boleh latihan bentong setengah tiga. Nah YouTube sih. Nah mutamut gemian nang belajar gemian ya agak kan nurun nabi ya keselalen lah. Nang YouTube langsung buka jebret deh. Gitu. Oh iya tutorial qiraat satu ayat yang cepat deh. Gitu kan cepat saja kan. Bangki kulan podo ningkah kena sopo siro kabe al ayama ing kira-kira lanang lan wadon sing padha esih lan kira-kira wis mampu ya wis ditingkatkan wis bojo apa panen jenengan kuwi pengusuh penguasa apa penguasa ya termasuk krama biyu wasalihin lan ya sing soleh niate bagus wong ningkah niku kan kudu pemesraan wong pemesraan wong bebek bedeng menungsake beda ningkah niku pancen gayuh ridane Gusti Allah. Raga siapa? Ngedohi larangan apa? Netepi kewajiban kan golek ridane Gusti. Ah, ono tembung bangsa kembule lanang lan watu. Lho, bedak bedeng. Sapi ya denger. Dadi ningkah kuwi kudu sek Mas Wahyono kan Mbak. Sek kuwi nggo syarat. Panas waktu nabi yang panas wudunan harus sek. Tidak bisa. Bagaimana dengan caranya pikirannya gila banget. Butuhnya apa ya? Kayak gila rumah tutup. Kreditannya apa ya? Orang konek. Jadi nadanya duhur. Kira mana parut orang. Itu harus ngedrop. Menang ibadikum saking piro-piro hamba saya kabula atau tapatan pakimah ikum lan budak-budak wadon terus saya ikat gue pun pop gue jadi bos dan anak buaya. Lah apa kepriwe wong nanung nasib urung bagus. Oh Gusti Allah sumpah Mas pengantin kali Mbak pengantin. Iyang kuno fukara ayu nihimullahu min fadli nek pancen ningkah krono Allah iya kulo senajan anak kowe apa ibad ima atau solih niku atau al ayam niku iya kulo lamun ana sapa hum alam ana iku fakara apa dhewe fakir-fakir kurung mapan jabe syarat in si kepriyuh nihi mongko bakal paling sugihim ing ayam sing ningkah krono Allah sapa Allah Gusti Allah sugih kang nikmim fadlihi saking sifat fadole Gusti Allah wallahu ta'i Gusti Allah kuasi ngundhat kang jembar ngali muntur dagang udane wallahu wastiyumalin kalau kayak gitu ya kena. Allahu samiwan siun alim di pasar lagu si kaji harga si antan landi wati albizada Allahu zada muhammadan ta'dima wallahu wasi'un alim. Iya kuno sing hebat kan iya kuno fukara ayuh nihi mulo disugihaken mulane mbake basa ningkah ya dadi sugi gumian ora duwe ibune basa ningkah putune berolas sugi banget
Nah, meripatnya umpannya dari gara 300 juta itu umpan. Nah, kan kau loro tuh. Burung kau menikmat Fatihah kaguzon ilaruhi abaina wa mudawa jadati nambahku bapakku ngirim donga kabeh. Kat siki nganti tekan dina kiamat masuk njebrek putur ngirim donga kabeh. Lha ya sugi banget panjenengan. Ing mongko sine surah Al-Fatihah tadfa'uhu dobarobi bisa nulak benduning pangeran ditambah Yasin. Yasin iku qalbul Qur'an atine Qur'an. Orang kudunya tok nang akhirat suka. Sing qalbul Qur'an ke ati ning Qur'an lah. Wong nek wis kenang atine, nyawa diweken kok. Zaman bae Mbah Putri kenang atine nang Mbah Kakung, kok rika kok dikedeki tok kaya tok. Gegen uli nyonggah nganggo cucukan to, mati tugel-tugel apa. Sing penting kanggo nang mertuane kok. Kemen kan rayuane nganggo cucukan. Zaman umai kajang. Sekarang udah mau apa Ninja RR, apa Innova, apa ini cucukan. Mbak Putri nanggain karo ani-ani sindengan ganti-ganti gendong murid nyoga gitu. Romantisnya pol. Iya, aku dikedepin dong saya ketubin kontal orang ada siapa. Cinta ya. Dan ini ya Mbak Rita, karena apa? Wis cinta. Berapa? Kecocok kumisek tok mana? Cinta. Nang apa yu? Pisana. Ngadel. Sendih maning. Acara Rita, mbok kabe. Kabe apa? Kabe kan sih. Ini pengorbanan lah nih di alam ningkah nih ku sakral nanti onten pangan diko ida tazawaja ahadukum mimbani adama anja setonu ndindi ida tazawaja narikane ningkah atau jodohan sopa ahadukum salah siji nilokabe mimbani adama saking anak putu adam jabe syarat ida sike ngaja mongko jerit-jerit sopa setonu sopa setonu husetane wong kue. Dindi ana wong rumah tangga apa pacaran dari awal sampai ningkah bulan madune wis nang jero ningkah wis halal setan kuwi nangis po jelih jelih ya waelah duh sengsara temen nggoda wong loro tok rita karo wong yo ora bisa turun derajat setan sidang ora diangkat sih. Sebenarnya melebuhnya maling YouTube, mang TikTok, setan di tempi ini. Ayo ngerti malah. Rika ngeteng-ngeteng ini, ngeteng nge-nek bener. Ngerti yang aku lah. Terpamer nasi sah. Biar aku dolanan internet itu tahun sangat-sangat mbak. Suruh anak Cilacap, suruh anak warnet dulu. Nang ngareng ngarep setain ke nang kafe, kayaknya kesempatnya selawai. Kemudian sih lu bebas sensor, biasa nganggungnya Friendster. Kemudian anak film disket ke film Amerika biar. Rebutan disket ke film Amerika. Si kalungannya flash disk, gila-gila. Zaman kemudian itu dalam rebutan disket ke film Amerika Siti kaling-kaling keguangan disket selama ini berapa ini nanti yang cukup komputer Pentium 4 Siti saya ketahui orang ini gendeng password Siti A'udzubillahi minasyaiton lingkah ini ku sakral cara zaman biyet berarti apa? Berarti adik-adik kulo, anak-anak kulo kon pada ngaji, jane main ngerti batal, ngerti haram, dolanan HP ya bisa ngerti. Kadang-kadang sih kan pacarannya online, nganggo video call sih, itu sih bahaya banget malah nanti orang ngerti batal haram, kadung cinta deh, nyokap yang baru nenek-nenek jajal di anak video call ya. Ya,
gue wis ngabar gue wis kemarin gue kan apa nih di hacker iya anu nih nunung malah kami sini masih sulit yang kalau mereka orang ngerti orang lagi sinau ketone padahal lagi apa yang kan ngerti haram kan orang deknya kepengen warung nenen warung apa potok nak posting nak tungkak dia nyurah ini konek is halal monggo kula kali panjang ya orang ngerti yo biar ndak zaman kula lagi cilik kepen naring pondok kepen di dalam buat cawat dan mau kemen nganggu geber sih loh nguli maksa ngatiril kudu temenan beda di dalam kayak para mau anu Basuki bilang bene kayak gitu nguli maksa ngatiril kemen buat caper sih cari perhatian cara gini al jannatu wa na'imuha sya'du lima yusalli wa yusallimu wa yubarik ngalaih Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisman wa ruham bisuratihi wa makna naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminata zuhriyah wa khosohal qaribul mujibu bi antakuna ummalil mustafa rampung kayak gue berjanjian ngomongin bar pengantenan masih berjanjian rampung deh wis rampung berjanjian yang anak wadah rokok kayak gue tertulis aku cinta kamu kayak gue ya. Nah, mau ngujarku sih ngeleng mandan ayu fatona bahasa tak balang nasi nampani dinem ya orang anak jadi didelet ganti kertu ya soal bisa sih kan bisa diblokir nanti kalau orang jadi baca kayak kayak kilap tinggal bayar itu orang bisa biar dia bisa ikut nasibnya kayak gue biar sih kok nanti lebih bahaya nikah niku sakral. Ya walah, anak-anak kula mengerti ngerti batal, haram, lah nikah niku. Iya pancene kan sing cara pacaran nek nembe pacaran ge Mbah. Kur nyenggol tangane tok 3,80. Ora 220. 3,80. Tuh. Apa ana ora bisa turu kecekelan tangan tok. Padahal anu daging. Nah, bahasa wis kobil tu nikah, aku beda suasanane. Nyong gagah ya mak. Mangan gagah. Kok ora duwe duit. Cara biyen nikah niku sakral ana mbah-mbah kula kemen gotong kliwon, pacek wesi, jati ngarang, nahas, printelan. Gagak omah-omah ono-ono bang hitungane pe apa Sri Lungguh dunya lara pati kertaya sacandi rogoh sempoyo ngedegnane omah gawa kelasa kampil carane boyongan ditung kul kul kuda mak wasesa kul ketiba keong ana wong sing rezekine kaya keong sih. Orang tau mendingin diusak usak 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 nama marga saya denger dengerin dong kayak lo dongnya yang aneh saya dijawab dibayar ika pokong sanggo wala rewe lo udah tuh orang tau mendingin di kok anak penangkar budak budak dilalah nyawak yang main bayar priyatin wongnya orang kenang cobaan. Karena bakat suki kayak gue, karena bakat kero rosa takom. Dene nyawah mandan bener kok, kan anaknya beriang. Pinter pada, sekti pada, sugi pada, nasib semua pada. Dene gue tuku mobil sendiri, gue tuku usahanya mandan bano, naik garmen apa nang jumbo. Bahasa kere bali bocot tua. Laki urip yang ngelu koe mana sih? Cinuri-nuri.
rambutnya putih. Mantan sering kapam nek dalam cerita. Kadang-kadang coba. Bene pemantan temenan wis ketempelan setan tung-tung bambu. Tung-tung bambu ngempiak-ngempiak ke godong jarak manggul pacu lali anak wis manggul pacu lali anak wis. Papa tek wis sujud ngadeg ruku sujud nunggu wis sujud wis lali anak tuh. Ya mesti dari jambu mede mati nindak senang so. Dan Mas Swahyono gue mau aja mentang-mentang gue rumah nak kupingnya. Minta makan, minta disuapi ya suasana bulan madu. Baik dia, kok anaknya nangis deh. Dulangnya, dulang ya, dulang kalau sekop. Istri yang bijaksana, suami yang. Kok ini moga-moga ya orang ini romantis kul kuda, kuda nasi rezeki ini kayak jaran siji tukang sound system kalau orang itu gak dewek, kurang bisa kadang-kadang ini wakilnya jeblok bisa jadi anak masing pancen kudu tangkap bola terus apa, bisnisnya pak anu papanya kemana, ayahnya kemana lagi ke Jakarta, ada job 2 miliar jadi bisa jemput bola iku kul kuda kudu lungak ae ana sing rezeki ne kaya iki kul kuda terus muga-muga ya kuda ya bagus terus mak ana sing rezeki ne kaya banyu ana ya dadi kong internet banking dadi youtuber dadi kong kene oh apa dadi ning nek rezeki ne kaya banyu cok gelem kerem pasesa muga-muga oleh rido ning pangeran nah ningkah. Kula syarat rukun nikah niku ana 5. Siji, mempelai pengantin putra. Dadi Mas Bagus Wahyono saudara sudah jadi suami Mas Wahyono. Suami esek wis semangat dadi aja culun. Aja menurun kune kowe usaha. Ane kowe amanah. Wane tau nang Jakarta pas ngadon nang omah nang kana ana cewek ayu mereki. Kok wujudnya pada mirip banget kalau bojone lebih cantik maning cepet bali takon mak apa kowe duwe kaya iki duwe ge padha ge ditakon nang wong si duwe sing dilem nang kanake nang wong si duwe tungkat piye duwe ge kok sandal amanah emek suami amanah emek ke manajemen dadi wong pantene rumah tangga manajemennya beda. Iske iku dene dibagi semene mengene kene bojo beda ora kaya dicomot nom ya syukur pisan apa li golek rezeki sing halal sebab arep nggo ngempani anak putu nek nggo derek sing ngono. Nek talabul halali mone talabul ilmi faridhatun siki talabul halal ya faridho. Arep netesaken wiji luhur dadi anak Gusti Allah aku njaluk getih apa rezeki setitik apa syukur pisan sing akeh arep nggo apa netesaken wiji sing luhur anak ingkang soleh. Wis mengi kurung ya lah. Aduh sih, kurung dandan gula. Masa kita urut-urut nanti kurung besar. Ini ke ikhlas. Lur kaping kali apa? Mbak Rita, saudara sudah menjadi istri. Istri itu cara bahasa Jawa ini garpok sigarane nyowo Mbak Rita. Jadi Mas Wahyono kowe apa? Diko adalah sebagian dari jantung hatinya Mbak Mas Wahyono. Nah, karena jantungnya Mas Wahyono, kue jantungnya Mas Wahyono sebagian jantungnya jadi urip seneng bunga sengsara algawi apa gumantung Mbak Rita. Sing lanang penggelis mati ya gampang. Kuli sending omai, kuli akeh omai. Merek HP-an bayan, gue kalau bagus, gue geseng ya. Mati. Ini ya melas. Bapak istri yang bijaksana, suami yang pengertian dunia akhirat, besok bareng. Nang dunia nonton tugas dari pancen Mas Wahyono kali barita, ke zaman aja ini wis jadi calon garba dunia. Oke, nah ini pengerewang wadon sing soleh. Apa? Al-wadudu wanita yang penuh dengan kasih sayang. Nek malam Senin ya tawa. Malam Selasa tawa. Kenapa sih?
Terus malam Kamis tawa. Terus Kamis sore wong diunga-diunga ya tawa. Terus malam Jumat dua bulan madu ya bagus. Malam Sabtu Ramadan ke dua bulan madu bagus. Jangan bulan madu saat waktu adzan dan iqomah panas. Nek ora bejo gelem carok, gelem ngantem biyunge, gelem ngantem ramane, supaya nganti luka. Dadi anak jebrol ae wis ngepel-ngepel lho anak. Ampun iki kan. Jangan bulan madu apa sering telanjang bulat, terlalu vulgar. Nganggok PPN master mesti ndeleng si montok. Sekali-kali lah. Ya nek sekali-kali apa nek mbok nganti malaikat rahim kan nitisaken biji da isin tampil teng iblis. Kene beda nikah. Kene niku aja hubungan suami istri nang isor wit sing agiwo. Karangan kok nek padha melan. Kok bulan madune nang istana apel sih? Kayak film kartun. Dan nangis sorbit sing agiwo cara kitab taklimul mutang alim pipis nangis sorbit sing agiwo ora bagus. Ini ku apa mbok nganti engko anu nangis sorbit sing esipo ketema gelem indigo apa kepri indigo kan nang TV indigo ini kebablasan jadi bisa ndeleng wong sono nyoyo blorong apa ini ora bisa ndeleng makam sing keramat ke makamnya wali kie ora seimbang oleh indigo. Rendra nek dalam indigo nang titi sing seimbang ya weruh piye ke makame ke sing kanu ke makam sing gak kan weruh ngono kudu gombor kaya kaya ping ora weruh dadi jenengan umpamane uge nang ngarep apa ana ge weruh ana gue nyai blorong ning weruh ya ih ana wong salat nang jero banyu jenenge rijalul ma'i. Secara nari ngalang kafiri jalullah jadi wadi ke siap tepat nanti mbaknya pas dari ngalin duit anak wadi lagi sembahyang nangari teduh nangkan nang megomalang cara gaduh kata nang megomal itu jenis rijalul ma'arij cara wadi darah ini anak dari gaduh kata anak rijalul ma'arij. Anak wali kok sembahyang nang jero bumi, wah ndelok nang kana wong sembahyang nang jero sumur. Oh, jenenge jalur tahsil ambil sing bahaya nek kan ora nang wong anggo ora duwe duit ora ndelok sumur ana duit tek nyemplung bae lagi. Teling nang ora bisa ngono ora duit. Oke, apa rijal mah? Pengantin kemarin, pengantin kemarin aja hubungan suami istri apa istilah anduk itu barengan rauli. Jadi anduk suami ya suami mbok nganti spermanen iku campur nang jabat gelem mengalahkan salah siji ne dadi urung setengah umur wis impoten. Angel dibe iku tak kok wonten makna. Wong sing jenengane sek niku kan pernah telu Mas Wahyu. Siji sek awam, sek sedinae. Dadi ora ndongan-ndongan lho ora semangat sanding stremengan iku ya dadi iku sanding tobor ya dadi ning dadi ya ora tenang kok kemudian ora nganggo ora akademik yo kapimpinane sek kelas menengah paling ora ya Allahumma janib setan wa janib setan disingkir-singkir acara alase arep nitisaken wiji luhur. Pemandan umum, mesin kelas sek eksekutif bicara mintanya. Sek eksekutif bene arep manjing maring kamar sing watun assalamualaikum ya babar rahmah sing watun waalaikumsalam ya sayyidil ayam sayyidil anam terus ngapa salat sifa mbah apa wangi-wangi terus ngambung tok roti Pak Allahumma sholli Allah wis ngedrop. Tapi nek dadi cara nang bangunan iku tahan gempa. Temenan cara hitungane temenan wes anu wedine ya kudu kumbah di sisi tahan gempa temenan. Dene mereka kan wedine campur kelandingane temenan. Dan campur kuwi di bare di pos di plaster wis yo plok iki. Iya men. Oke. Tibaning wiji bae tibaning wiji Allahumma jal nutfatan duriatan thayyibah.
Lah rampunge kumpulan nang lawadon hubungan suami istri apa? Rampung alhamdulillahilladzi khalaqal ma'a basharom. Muga-muga apa titis sing wijine dadi basar menungsa sing luhur kuwi mbene donga. Lah sing tingkatan basar umpamane kula niki ya insan. Insan yang berdosa. Oh, bener kali ngaran. Kalau mereka insan. Muhammadum basarullah kalbasari. Bal huwa kaya kutib bainal hajari. Bal huwa kaya kutib bainal hajari. Muhammadum basar. Pun dari pengantin mereka. Al-Wadudu wanita yang penuh dengan kasih sayang. Terus Al-Waludu wong wadon sing pinter mendidik anak. Syukur pisan sing akeh anaknya akeh. Anak si cerita kayak gini. Jadi pas wis tua anaknya lima. Pekam ngono sing Surabaya ya mbak gak tuku kinang sejuta. Kang anaknya mbak gak tuku kinang. Kang mantu nih selesep sejuta. Singkong rogi lho sejuta padahal di Bali ini pas pengajian turunan nonton anak itu lucu pas di Bali anaknya pada Bali nangis nih ini nang apa yang mereka nangis lah kayak anaknya kur lima karena sepuluh lama yang betul dan lumayan ada sumpah sobyanu rewel anak loro be mumet. Erik singa. Muka-muka kota kan. Ayan iku. Oke. Okay. Dan apa wal ngaku dunjur wadon tengere wadon sing solihan iki Mbak Rita rumakna. Wong wadon wis wani ningkah wis wani mangan tai Mbak Rita. Kurung mangan wani mangan tai berarti urung jorok temen Pak. Ora jorok. Biyen Mbak Rita weruh kon nyewoki adine pe jijik. Kesino, cewoknya dini jijik maklah. Siki bahasa istigarwo diparingi jodoh, terus apa diparingi momongan brol, wis ora jijik ora apa. Pas Bali terus pasar, lagi mangan gedang anu kecempet rombong, teman dan bonyot lagi dipangan iki mak Ya wong lanang, gerung ngopi. Mak, ya tetep pemandang malah kadang-kadang sih orang jengah gue tangan tangan gulinya waktu bar gue gue mangan mak. Embret tandur Bali tetep dikempit dinit anak kurung madang. Mulane wong lanang gue Mas Wahyono sia-sia maring wong dari jenteni baik. Serambat ini langsung gagah. Mereka kadang-kadang cok mentang-mentang lanang. Jane cara ngilmu sing dhuwur ngilmu tasawuf. Madani jangan iki jane wis dosa. Jangan kangku jongon kongkung ngene iki jane ngomong ngene iki wae. Ora enak jane wis dosa. Padahal jane apa? Mbah Putri uli warung tekenan ya ayo-ayo golek kangkung sing bener. Ngobari ya dipritili, digolek ulere mau mau ana ulere cangkeme reang. Jane iki jane serampung ae kegadi dicangan jangan kowe ilmune akeh banget mbak ketone kan dibubukna semene kondangan kampung mesti rajangi brambange telu apa-apa to masane jangan kampung loro brambange sekintal kan brambange terus ki banyune kowe uyahe kelomboke ulegane apa ki nganti mulane tembung ngaji ya kowe nek kanggo ora ngaji wis bisa wis ngerti ki kampung ki apa pengerti ning uli ngesot nah salah kudu jangan bumbune sop banyu tege blok. Goblok. Ya kok dibusek benar tawane. Kadang-kadang mentang-mentang ibu-ibu. Dan ilmune tok men dijangan kakung ke semene lho bukune lho. Carane asine uyah sine ono tiba. Iya ya. Ini apa wal nak itu cepat membalikan suasana. Wong lanang kan sokane gatar butur anu Mbak Arita. Ma, duite ilang. Astagfirullah, kudu rezekine jane ya najis najis ya.
asalnya nganti domai bae kok bingung malah mentune gugup motore rubuh malah pecah. Iku kan. Ancen kaya ben pun dari kaping telune niki wali bapak siapa tingkat ngandel? Risman. Risman karo nini Risman. Jenengan tek nini men kon panjang umur. Adukan keraton kan nini ora ana mbok. Nini ayu mesti koyo iku. Nini ayu cipta rasa karek kon ketoprak. Ora mbak ayu nini. Bu Risman bapak Risman jenengan wis dadi moro sepuh. Moro-moro tua. Sing jenenge sepuh ke sepi ing gawa weruh lorne ngatungke kudu mlebu maning samudra Minangkabau jembar kudu bisa samudra Minangkabau sebab mantuli mawah teke lima anak sing alus banget pendidikannya dhuwur ayo dede cium tangan sama mbah assalamualaikum ayo gue terus apa tekane ngono nek arep petek barpa nenap nyelang dudu ya kudu Pak Risman mesem mari gue ajeng nyabrang putuwe Mbak Kakung wonten ya 30 nggih kenging nutupna teras itu nanti Mbak Nini Risman dening jene-jene ana bego ya ra maneh arep ngeruk sih arep nyodet wo ngara sepuh niki lha Ibu Risman jenengan syukur pisan nyantrine ditambah dongane ditambah syukur pisan tahajude ditambah sebab ora wis rampung aku wis rampung anak wis padha bojo ora dongane men ampung muga-muga anak turune dilalang besok kepena yo karena kewadon sirita jeral babaran wong rikan biung pertapan wis mbukak telu wis angel kowe rikakon nganah terus sika jadi ngomong di sensor kok ibu sika nganak temenan bahasa menganak jajal kepilih sih angel maaf bapak ini nih mau kamu terdiwacah naku bismillahirrohmanirrohim hana waladat maryam wa maryam waladat nisa ukhruj ayuhal maulud bikudrotil malikil makut dimek jebrol ngungkuli suntik dorong ketua ini isman orang pun panganannya tok. Ini ane orang haji ya, orang ada tua aja mentah. Ngertinya mentah putrane dijejerakan, oh jejerannya lebih calak Cinderella. Walaupun ini apa pakai bunga rangkaian bunga warna-warna ini, muka-muka kayak insin yang bunga bisa wangi, walaupun capak bungane plastik, bukan cintanya yang palsu, ini ngirit. Ini aja kayak gue nak orang haji anaknya waktu nanti dijejer nak sungkeman lagunya be padang bulan kegencaran nedenge purnama sidih aku gugleng tapi oh suasana kan nalikane rawe dalu wong agung mang sasemedi final pengantin gagal final yang sok komon dro ya ya betoro komo jalan dari tedak kau yang adio podo kejuan pak sungkeman masa sungkan sungkem datang bopolan ibu ingkang ibu lawan bopo among bobon konten tinggal jonggo manipu apa jelih, jelih mana netesaken waspo bahasa kata, nah apa Rika nangis untuk mau kandungnya cilik jijik sing asli kan moga-moga berkah anak bu, nakala kaya ngapa sungkem bu, aku njaluk pamit rumah tangga di ikhlas diri lalu putku ya tetap nekes wong tua bu, kaya mulanya kalau tatuannya seneng aja sesungguh itu mutanya terus tes ngaji ini kok tekan kok kanjeng Nabi yang mungkul kali kok Dewi ngaisah ningka kalau sahabat kali di menit dikabari kok tapi kan kanjeng Nabi ya Fatimah tuh he Fatimah kok he Fatimah anti utawi siro iku kabiro tulis dewa sawalasti tetapi ini orang nono sopo siri kubi umin klan debiu lah aku yang dewasa dari seorang debiu nangis tapi pas dia ngomong dikabarakan Jibril ya nek
Kanjeng Nabi mungkul niku ngaras be orang bahasanya kare kan nangis bojo orang mandek. Ayo mama saya benong gosok. Mapa buaya. Ayo banget sedikit dilego dikit. Jawani wani. Apa manis gawe urip apa nanti kuwi bojo wis ora nganten. Apa sih gosok. Pokoknya nangis penongon. Sing hati-hati di Mas Pengantin kali Mbak Pengantin. Ah dijaga sing temenan rumah tangga aja gampang ngomakan tembung pegah. Baca mati. Kayak mutang Mas Wahyono. Kayak mutang. Kue kalam insya wa mayu korinu wujudu maknahu wa wujudi labi. Anak ucapan sih tibanya lafal kalau makna gue bareng. Kue tak pegah. Pegah temenan ini wis kue. Ayo nih kudu cepet dirujuk mah. Dan kan anak kadang-kadang menusak cobanya kayak nih bu. Kau nak nukar nesu tapi dia kus los net demo temu mas pun nak nesu banget dia keperucut dia rapa apa tapi orang temu kau kau itu dia kurang kuat malu iko itu kan orang dia biasanya arah mana saya mana dia biasanya kan pas balik kang perantauan ya cemburu cemburu padu biasanya kan gitu nek padu nih orang gede kan orang cilik beda. Kalau gede ya kalau memang papa sudah nggak cinta lagi ya nggak apa-apa. Padune halus, ngeris gue. Padune wong desa kayak ini, orang kuat yong. Urusi gemian. Padune, kok bar padu gari nangis. Bar nangis gari apa istilahnya, apa neng-nengan suwe. Neng-nengan gari wudhu sih pawuh. Sawise wawuh dari pangan bareng terus guyuk. Sawise guyuk terus apa istilahnya? Belas. Melas ya terus mana? Ono kulo jero gipisan biasa normanak mandi. Kok aja iku. Niki pengantin. Lah niki pengantin anu Mbah Kakung nggih kaya niku jenengan Mbak Bapak Krisman jenengan wis dadi Mbah Kakung kewayahe anu agi gerah jere terus Mbah Kakung nyuwun maring Gusti Allah kudu pacakna bismillah nang godhong tawa karo banyu bening diunjukaken cek dokter wis sembuh. Lah nek Nini Risman mungkin jenengan wis dadi moro sepuh duwe mantu duwe mantu omong somong ya dirin sing biasane kewak-keweh. Mantune niki Mas Wahyono nggih mantune nggih. Nggih. Anu mantune Rika Wahyono nang kene yu ya nang kene. Wong anakku ya yu mantune ya gagah, matane ya mbar nang pegawan ora dicolok narawer. Kuwi nang kita bo ngajumoni piye iso ora ana kudu ijen pura tul nguyun. Iki nang kene anak. Kudune siap Mas Wahyono siap iku aja terus diambil ati iku ora perlu kaya iku nek iki Ibu Risman kudu la haula wala quwata illa billah njur kaping sekawan iku seksi panjenengan dipun aturi rawuh mriki dipun suni jurunging panggona Mbah jurunging panggona bilih nak Bagus Wahyono sampun wengku Mbak Rika sekawengku Mas Bagus Wahyono sineksenang dening para nabi para wali sineksenang para kiai mulai didongakaken dongane iki lagune dandang gulek dandang pengarep-arep gula pe manis kabeh pengarep-arep barang sing legi kepenak urip lagune kaya piye none none dandang gula maca pak dandang gula karena ana dandang gula telutur sing sedhi beduk tiga datang bisa guling telutur pandang wulan aning latar gue telutur sedhi kere sih lagi marah-marah biung sih. Terus anak dandang gula apa kaya sing suluk dandang pamintaku ni masih tuase anak
terus dandang gula Semarangan. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa padha nulatu ing kuna caritane Andeliro sang Prabu Sastra bau ing Maespati kang lampati suwanda lelabuhanipun kang kinelung tri prakara gunakaya turune denang tepi nuhun nitrahku tomo sejen kaya larang ora mesti lelang pirang paling fit dari 50% oke dandang gula pirang-pirang dandang gula suluk kayune purwa sejati pangiro jagat godhong kinarya rumembe duwe larang maning sing murah dek iki nane nane sing maca patan ben kan ana babaran iki padha maca patan yen ya Mbah siki iki gaplek cocok iki wong sebrayakane nyong wis ora padha ngarah ora padha teing dandang gulan maca patan. Nenyo kadang-kadang kan sering kangkung ini ngar anaknya beli babaran mau copatan Pak Basuki mau tegoreng nakarat artis masa karo gitu dongannya kayak ini kibah sung suming sun Fatimah linebe muka-muka anak putu pulau besok ya pulau panjenengan dan ini pengantin sekali besok anak putune sungsume Dewi Fatimah. Dewi Fatimah ningkah kali sahabat ngali niku mas kawine apa? Mas kawine jaluk apa? Anak umat Kanjeng Nabi men pulih sapangat jane Fatimatul Zahra, Mbak. Pemikirannya tingkat tinggi, Mbak. Paling sederhana kan sahabat. Lah nek mesem Rasulullah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainaka ma fi khair. Mesem antara besan lan kali mriki. Bapak Risman kali besan wis mesem. Sung suming sung Fatimah linwi jeng Aminah bebayune ngonggo Nabi Ayub usus kumangke muka-muka terah tumrae anak putu kula priyatin Nabi Nuh ing jantungku Nabi Yunus otot mami Nabi Yunus kan diuntal miwak jebrol diutahakan kayak lah kayak anu wong esi lemes banget muka-muka kula semacam kesel kayak apa barokah kamu anak putu netraku asma Muhammad pamuluk ku Rasul pinayungan Adam lan Hawa sampun jangkep sekataing para nabi
dadi sarira tunggal. Dandang gula mak, tayang di kamar. Orang jauh. Iya. Pesenam nih bilang. Senam. Oke. Kinanti ya, nah. Kadang-kadangnya kalau dikong dilembok kinanti toh. Jalan di ramu. Megelangan loh gue. Enak ke sinam bidolan gitu. Nah, channel arti dongjong. Ojo kondok-kondok tiba-tiba kakina nalikane dilem bapak itu ya rompun juta ini ya bupi ya orang-orang ngomong terus dibedak ini nanti apa nak ini nanti mumet kondangnya akeh ya anak ini nanti mumet lor mendung kidul mendung umat singkana yoranya bukan kan orang udan sore ribis ribis mau kan banjir silep daratan malah ketontik si darca ya banjir wong pati sang samyo kentir wong pandang ngadang sarahnya pinter wong kemien sastranya bagus wong kisik kesuwen wong pandang ya contohnya kayak ngaring peja apa sifat hujan urung tekan anak alas pandang kan itu cuman si kalong wong pandang ngadang sarahnya goleo sing lenjang kuning bahare wis basit ya Robi bisa rampung iki dan yang sikit terakhiran sing kaping limane niku ijab kabul angkah tuka wajawas tuka angkah tuka maknane nemokaken wajawas tuka lan jodohaken nek wong Jawa rika terus nemokna bocah ya gitu. Muga-muga niki nak wahyu kali Mbak Rita ketemu ya jodoh dunia akhirat. Rekulo tampil saya terima nikahnya Mbak apa Mbak Rita bin Bapak niki resmi dengan mas kawin kalung tuk bandul pacet. Kalung tuk bandul pacet ke Sunan Kalijaga diketemu karo Sunan Benang kan arti rampok tekene ampun rampok tekene niku mas alkolang kaling dadi mas ngajane tembung sanepo. Sawise rumah tangga niku Mas Wahyu kolang kaling dadi mas. Mas Wahyu kula turi eling. Ketemuan wong kuna pinter sanggite ngginyen. Lah ke eling kolang kaling wae ngaren sawise eling ya leren bejude ya wis leren. Niki ngene wal kedual ya leren. Ngomongnya mau pating pencet. Saru masa kalau anaknya diumlahku kayak gitu kepaduk jeguk suk ya man kayak gitu pekoka kayak apa papornya tekan kayak gitu orang mungkin jadi eling leren apa jeneng leren apa pas duk eling dukeng no lancip pegawis lah terus mantan mengi nikis tepung lah kalau tetah pon anak capek yang jadi bedanya apa gedang karo mapak nah meripat dadu sepet mbak isi isi terpada apa pada tua ya tenggul jadi ini gedang tua nek dalu susu dalu kelegi apa meripat dadu ya kur berat cerita seketik biyen kowe apa maning sing menungsa kaki kewan kowe melu maring nabi nek nikah sunnah tiwa marohi bahan sunnah falesan nikah niku sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek gancane gedhe batur ngumbah na tangane nyekel tok niku ambrol dosa akeh banget apa maning niku kaki kewan melu nabi ne bae
kulit ganjar. Contoh sepisan ontane Nabi Soleh. Biyen zaman kaum Samud kan ana wong nyek Nabi, ndi mujizatmu Soleh? Nek pancen kowe Nabi temenan dibelak watune dadi onta. Ning sawise tekan kono tekan dadine onta niku ora kena dipateni. Lah nang kaum Samud dijajal, loh mosok kowe ki ora kena dipateni ki onta. Cara siki haram lah. Haram dipateni. Kaum Samud rentele ya mboten kula apa ingkang dipateni jebret ontane. Kaum Samud saya niku pendidikan biyen luwih abot, Mbak. Kurmateni onta siji sing diaromaken jebret, kaum Samud niku dintongaken nang Gusti Allah kenang bilae nganti ora ana padhet siji ge ora kon gari cerita kaum Samud. Lah nyong karo rika umate Kanjeng Nabi Muhammad nek ditung pelanggaran ya sing korupsi ne ya dana KTP ya apa terus kok pidana covid lah nyong karo rika zaman age sing mlejut nomo iwak titik pirang-pirang nyembleh kirik nggo kontora ora kenang siksa si arep arep tobat nang Gusti Allah Mbah. Kaum Samud kur mate nyontas siji sekaume ora seturunan entong ngeblas ora malah tinggalan siji bae. Niki sebab bekti panenane kewan be apa bisa mlebu swarga tok. Putus bae pol-polan nganti tekan anjinge Ashabul Kahfi. Sona bae bekti maring nabine esilih tukaran melu maring sing dibekteni. Lah kula maning umat kanjeng Nabi Muhammad kabeh dadi ganjaran. Itu cerita nak apa ya? Yang sudah ngundang mana lah? Lu sih, ya sepet gue sih. Niki nangatan, muka-muka niki senajan sekedik, niki si Nabi Gojek, si Nabi Buyon, ya bisa uli ngajir, sung-sung ingsun Fatimah linuwi. Itu ya lumayan. Niku kula wasiat nangatan pengantin kekali, muka-muka ingkang pinter bina rumah tangga, ampun ngantos dumawah wonten jurang kasengsaran. Dan kula kali bae, wong sepuh harus ngapak. Ya, aku dari cekelane tasbih. Muga-muga tiba ning roh ketitipan besok bareng pisah karo keluarga sejati karo jebret innalillahi wa inna ilaihi rajiun bareng karo tiba ning tasbih. Amin ya robbal alamin. Wis lepat menang pamunten lambe kula wis mlebu tiba. Sampeyan disambung malih. Nasrul minallah wa fatun qaribal ngaku minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tas dongan apa mbah? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajmain. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuhyi ni'amahu wa yukafi mashida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika 'adhibi sultani. Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad. Allahumma fir umat sayyidina Muhammad. Allahumma ansur umat sayyidina Muhammad. Allahumma baris umat sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana wa li hadainil ngarusaini fi hayatihima wa qawil umrohuma bi ta'atika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik alal muslimin. Allahumma salim dunyana wa salim ukhrona wa salim auladana wa salim duriyatana wa salim akmalana ya Allah min afati dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Monggo kita akhiri sarana walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi bil mustofa dari maqasidana wa filana mamado ya wasinal karomi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin faris alal muslimin taqobbal minna wa minkum taqobbal ya karim. Betul.